itu orang naik duitnya mau matang. Iya. Bawa. Bawa mi bagian takjil. Bagian terancam. Bagian cuci-cuci. Masalah terongnya kok melendung separuh ini. Iki kena hernia, iki kena hernia. Astaga. Iki kena hernia iki. Aja nasi cuci lima. Astaga. Hah? Kurang Bayu. Kurang terongnya. Terongnya kabeh no Bayu, padha doyan terong. Terong Bayu. Ala wong terong sak dumi le lore, aku lho entek 5 terong. Iku berapa di mana Bayu? Bayu. Dikejar-kejar tadi. Susunya kuat, ada.
Julka sambatan mbak, pentilku gatel kukurno. Kurang ajar kamu. Iya. Nur. Aku? Iya. Jangan lupa like, share, dan subscribe.
Yeah.
Sego pote oke. Engko lan aturae sing ge sahur gawanen. Beh, ambune. Iki aku kurang ah. Lah iki jupuk mindangi rasa dipenyet, dipenyet ora. Gak usah ya ben joko dhewe-dhewe ya. Konteng deh, iki deh, tas abang iki lho, tas e plastik-plastik. Endul. Bismillahirrahmanirrahim. Apa? Iwa. Ya kau kok. 10 pe.
wae sing karo. Kuwi mbak kan? Eh, tak yo. Awak emang mangan teh oke mending. Acarane sapa ngono kok? Kan iki penonton main kok tono. Mangan aku ngumpi ae. Serepet jember. Jarke main ora. Iya, saya pedesan lambe-lambe ini kelen, guys. Ini apa? Kurang ada lambe. Ini mas, ya Allah, cengar cengir ini kerasa udah pedesan. Oke, lah jangan bening karo apa. Oke, manut. Tetep cakku mbek bayem, mbek sambel enak wis. Yo. Anune campur gambas. Yo, jangan bening mbek bayem bareng blonjo. Oke. Cakune sadar. Yo. Kayo. Yo, oke, mantap. Wis jagake laporane enak, mbek goreng kok, Mbak. Sambel goreng, opo? Tembak ya, aku tuh tempe, ya. Aku nyebronjo, aku jeningi. Oke, ini tak sih tak. Tapi cek, kagakan lah, bongong. Jangan ini apa sih? Ini bayem. Bingung lah, kagakan lah, bongong ini. Kok gawa Mbak Elpi? Aku tak gawa jangan tewel. Aku yo nyau tewel. Iya engko paruan. Cukup ra? Cukup. Itu kepala engko sate-sate ebeng. Bung. Lek bung kan seru deran. Memang. Ya. Bayu sampean mben gawa cowoke Bayu Yati, Bayu Wati. Gawa cowoke nem ben sing iku. Tiap minggu iki koyo ngono. Tiap minggu iki koyo wis diomong acara renar-renar, tapi panggah sak pirang-pirang dadine
Gawa donga, Mbak Yu. Mbak Yu. Mbak Muci, gawa donga ae. Isi, gak usah isi. Mas Jan, aku banyu karo Mbak Nanti. Oh. Aku buah. Taruh es batu ya. Wes repot kan pembagian donat. Alhamdulillah warek.